kan yo golek sumbangan iki ngopo ngono lho. Ganggu wong tok wae. Kowe lali opo piye dodol karo aku? Walah ndaraku iki sapa to Put? Wong utang-utang ngene oh. Dolan nang trututane wong. Piye kabare saiki piye kowe? Kabare apik, Dul. Awake dhewe suwi ra ketemu to? Iya, terakhir kena arep corona kae, kowe playon malah cemplung kalen no. Lunga kok nggawa kotak sumbangan iki. Apa to iki? Iki wifi koin, Dul. Iki teknologine wis apik. Walah lah, tak kira iki mesin dingdong. Iki sing apa jenenge? Oh, ning ora nek gambare no. Bangsane nanas, bligo, ya reneng no. Ha ngertimu mek bligo nanas. Iya kan kuwi kesenenganku. Teknologine iki teknologi yang sudah terkini, Gul. Sangat bermanfaat. Manfaatnya apa? Tak sami kalih wifi liyane to? Iki manfaatnya akeh. Jadi iki kan bisa digawe wifi. Iya. Nah, nek wifi liyane bayarnya per bulan, ya toh? Nek iki cukup dengan uang Rp500 koin karo 1000 kuwi wis iso digawe. Wah, masuk banget iki. Iki menjangkau masyarakat yang ya toh. Jadi duit-duit 500 kuwi sing biasanya gak digawe iso digawe wifi ya. Unlimited. Unlimited. Iya. Iki memang teknologinya wis dhuwur ya. Manfaate liyane iki apa? Ngene, Dul. Iki yo iso nggo mbatesi bocah-bocah kae ben ora kakean main HP. Oh, ngono ya. Jadi koin 500, koin 1000 bisa digawe sak jam. Anu nek sak jame iki Rp1.000. Rp1.000. Nek apa membatasi anak-anak gen ora maine suwe, digawe Rp500 ya iso. Iso. Ngono. Itu ya. Fleksibel dan itu juga bisa disetting sendiri sesuai keinginan. Terus keamanan iki kan ora mungkin nganti panas banget ngono ta iki barang iki. Ora, Dul. Iki wis dilengkapi mini PC, mini komputer iya. Jadi mini komputer kuwi sepaket karo server, jadi aman. Ora mungkin terbakar. Ora panas blas. Ora. Oke. Mini PC quad-core kuwi wis jadi unggulan. Nah, dia bisa hidup 24 jam tanpa mati. Tanpa mati, tanpa panas. Tanpa panas. Wah, iki berarti iki barang iki aman tenan. Aman, Dul. Engko nek awakmu pengen membutuhke, hubungi aku bae. Dra, iki nomere ume catatan, Dra. Mbok menawa engko wong kampung ya butuh, Nomorku lali yo. lali kok suwe banget to. Aku sing ngandani nek kowe ngene iki kan ngadiman. Ngadiman kangge tak kami tua kae. Oh, kae. Nomornya pinten, Om? 081 81 999 99 01 01 5670. 5670. Wes kuwi wes beane ta kuwi? Wis. Oke. Utawa oke dolan ning nggonku bae. Saiki iki manggon ngendi? Aku ning Bali, Dul. Ning Bali. Iya. Wah, Tenan. Masa iki? Cobi mengke kula konsultasi ke tengene Pak RT, Om. Oke. Halo, Mas Budi. Nggih. Niki kula Pak RT. Kula angsal info saking Vandra. Wah, kula tertarik, Mas. Kula pesen setunggal nggih alat wifi koin. Tinggi fasilitas kampung. Ben tambah regeng. Antara kampung. Sip. Indra, Pak RT wis enek kabar. Positif, Bi. Besok barangnya dikirim. Wah, jos iki bakale tambah ngirit iki. Tapi aja kula tulis kok, Bi. Tulis apa? Khusus anak-anak. Biasa yen aku nganggo tak dandan bayi. Apa Andra? Aku jeli gentino. Halo. Oke, siap. Anaknya bayi akan meluncur ke sana. Jo, mulai sesuk to. Ono fasilitas kampung. Jenenge wifi koin. Jadi awake dhewe iki iso wifi-nan per jam kuwi mung 1000. Wah, mending.
adem. Wah, gabut sih aku, Mas. Ya gimana yuk? Otakku entek ya, Mas. Nah, iki lho. Enek alat anyar. Jenenge wifi coin. Ini cara nggone piye, Mas? Pendek koin 500 ra, nek ra 1000. Dumbe ketok. Nah, iki duwe Saiki buka wifi. wifi. Wes, Nah, iki dia nak tulisannya EZ wifi coin iki diklik. Nah, terus masukkan koin iki ya diklik. ke Nah, wis lebokno koinmu. Terus selesai bayar iki diklik. klik nah. Wes terus. Wis, Siap. tapi aja susu lho. Tengah jam wae. Pakaiannya kuwi rapi. Ke wah, sik ya, Mas. Tak boleh sik. Aku Mas ngecas HP kok. Ngecas kene wae. Apa iso? Alat iki canggih ya. Mosok. Koinmu malah jek turah sisi to. Oh, iki lho. Iki gorene. Wes, lah ngecas ku. Canggih iki. Alatnya canggih. Wah, aku kok mimpi jenenganku cuti Pak Gong nih.